Loh. Maleloka
Bu, menika ngaturaken kinurmatan dhumateng pepundhenipun ingkang saking Sumber Lawang. Nggih. Mbah Loso. Oh, Mbah Loso. Menika napa menika rawuh saking Sumber Lawang. Oh, nggih. Menika katelahipun tiang sepuhipun Mas Hartono. Oh, ngaten, Mbah Loso. Katelahipun napa menika sepun kepareng berkahi ugi paring donga pangestu awet kang wayahipun sampun kadhaubaken. Oh nggih. Mbah Loso ki biasane kelanganane orek-orek, Mas. Oh ngono. Ya, monggo dipun caosi pirsa. Monggo. Iki pa